Halo? Iya, Mas. Neng ndi iki? Tuh, lho, cek ning omah. Ah, iki iki lho jam piro? Ya ini kok cek ning omah. Kono to, plesir. Lah duit sing tak wehi iki lak yo ora entek-entekno. Iki engko sore wis oleh neh. Sudah, kumbahannya gak usah dilintasi. Benkan saja. Karake ya wis ben. Ora usah mbok entasi ora apa-apa. Sementing awakmu ndang kono lho. Mall to ning ndi kono ya. Alah, wis to. Ora usah nunggu papa. Papa iki tak ngarit ae. Oh, masalah kumbahan ku gampang. Kumbahan nanti papa yang ngentasi. Heeh. Karak jagung ki kok papa sing ngentasi. Wis to gampang. Sementing awakmu ndang plesir. Ora ranteng kok duwe awak dhewe. Iya no. Ya, papa ngarit dulu. Heeh. Coba lihat toh ini suketnya sudah pada rumbuk-rumbuk semua ini. Eh, wayahe resik-resik. Wis to gampang kuwi. Ya, halo. Ya, iya wis to gampang. Halo. Halo. Yo no. Wis kono gek ndang-ndang. Iki selak udan. Yang penting duwe iki ndang entek. Terus sore soalnya wis oleh. Wis ndang mlaku-mlaku kono ae. Penting aku tak ngarit dhisik ya, Mas. Papa yang penting tak ngarit dhisik. Sukete ini udah rumbut semua. Ya, ya wes.